Jo? Lek? Kapan ya, Lek? Ada di kaya bos kayak. Coba. Dite oke. Sawai wong, Bu. Coba. Tandurane lemu-lemu. Terus maju. Bojone ya lemu, Lek. Wah, jan. Lek. Lek. Wah, jangkrik mah. Turu to wong iki. Kyung. Turu ben awak jeblas-jeblas kowe wae. Ini salah nyupir ora to kowe iki. Dan mereka membangkong wae. Woi, buka kayak gini orang yang kurang jemput tuh. Oh, tancok ih. Woi, aku tuh bantu nato tumpah aneh gerobak, aku nato tumpah mobil. Tombok piro? Oke. 50 juta. Alhamdulillah. 100 juta, Bos. Alhamdulillah. Sing iki berarti 150 ya, Bos? Oh, iya. Iki sange to ora? 150, Bos. Oke. Leres. Sing iki anu endi mau? Pangat. Kancamu. Ae nang kono. Wis celuke rene arek bonusan. Bonusan? Tenan, Bos. Yo tenan. Kapan? Tahun ngarep. Bonusan. Bonusan apa? Iya. Ayo bos, ayo. Kenane? Iya. Uyo. Hei, lek. Apa meneh? Gendong. Ora gumun. Arep bayi apa, Bos? Lek, jangan mesik. Iki lho, HP-mu iki nyemplung. Aku jek ora rezeki. Tak kaya HP stok-stok, jadi rebutan. Alhamdulillah. Ini tidak aku ini. Oh, jodoh rebutan. Tidak aku. Apa ini nyar? Tidak aku ya, Bos. Iya, padahal. Alhamdulillah. Ini jenenganku. Ini saya tidak aku, ini jenengannya. Tidak aku ini. Padahal, siswa kerjut dan semangat. Sumpah. Mentaknya bonusan mana. Iya. Reis, selamat tenun. Selamat tenun ya, Bos. Iya, nyar. Reis. Ya, Bos. Siap, Bos. Kono mana, Bos? Geng. Kono. Bayan. Enggak banyak. Woi, aku dikasih HP untuk bonusan HP anyar, Bos. Woi, semen deng untuk bonusan HP ini kok ini bos sih. Bosnya jangan
mati kok bos, oh, lumayan bang, kapan-kapan aku tak nganu nek noyan ya. Oke. Ah, oke, ada HP anyar. Buka iki. Kepiye le buka iki ya? Ah, ngelemen dah. Kepiye iki le buka iki? Ah, kebuka. HP anyar saka bos. Alhamdulillah. Iso nggih pes buka niki. Eh, angel temen to yo. Ah, kapan iki? Sasane. Oh, iki HP-ne anyar. Woi, saya diplastiki. HP anyar. Saya diplastiki. Ah, iso nggih pes buka niki. Alhamdulillah, gak pes buka dhisik. Jan. Ayu tenan kancaku iki. Kabeh arep tak leki sing ayu. Wah. Sik. Wah, iki ayu iki. Iki tak lek, iki ayu tak lek. Neh, endi neh ya? Jan. Wah, iki ayu iki. Iki kudu dilek iki. Ayu lek. Wah. Peh, Jan. Endi neh iki? Iki gitu. Oh, lanang. Rasido. Wah, Jan. Lah iki lemu ora sida. Ah, pokoke tak inboki iki. Hei cantik, we. Bales ya GPL. Bales sih. Wah. Hai ganteng. Wah. Bales sih meneh. Kamu lagi ngapain? Oh. Jan. Lagi ngelenceki blarak. Buat apa iki lah tulisannya elek tenan ta iki lagi ngrencekin barak buat godhog banyu iki dicari temuan iki calon istri sejati ah. Tapi anyar kok bos denusan. Anyar. Dang, aku itu bonus HP. Cekok bos sih. Oh, kerja ya to, Kang. Bonus apa to ya? HP yang anyar iki, Kang. Mbok tulung, Kang, iki Kang aku kira tau nyekel HP kok ngene. Mbok tulung diuripke, Kang, kudu diwarai anu WA-an yo warai Facebook-an, Kang. Tulung, Kang. Yo warai sapa yo. Ya. Loro, iso ora? Lah wong ora ning batune kon urip. Hah? Ono batune. Lah iki. Waduh, ora ono batune. Dah, bose ngapusi. Ya ora ning batune kon urip lah aku piye? Dah. Ora ning batune. Jero paling. Ora ene. Pak, HP mu Kang. Harus ngapus ya aku kok bos. Enggak enak batu nih. Aku hilang ini. Terus ya tak cek ya. Tenan bos. HP nyarannya kelapa nyar pisan ya nungguin paling. Masa demi anak buah era. Wah ini apa ini? Anwe. Colokan. Ngapus sih tak gremi diwi. Yo alah. Lah ini apa lele. Aduh. Ora temu berarti mau mingan. Iya, Bos. Matur nuwun. Dido nggih HP anyar aku, Bos. Pisane matur nuwun, Bos. Sun. Wah. Woi,
Salah. Kono. Facebookan urung iso ning sing penting iso moto-moto enggak apa-apa. Warung-warung teko dipoto. Semut, semut. Ha. Semut. Udah. Apa iki? Duh. Apa iki? Rupa-rupanya sih kaya tembelek. Tapi kok kayaknya tembelek iki. Ambune sih kaya tembelek. Belek lincung apa ya? Duh. Coba di dulit. Nek, kayak banyak iki yo. Kaya tembelek, kaya lencung. Ambune sih kaya lencung. Coba didilat. Terus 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 terus. Macam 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 tu. Tambah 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 tambah. Terus terus. Nih. Ini. Apa lo? Apa ini? Ini. Aku ki mau suka kono moto-moto to. Heeh. Ha iki mar keplenyok. Tak drotengi kaya tembelek. Nah, coba ditiling ini penasaran aku juga. Oh, belek banyak iki. Dilat, entung ora keplenyok kuwi mau. Iki ki belek tenan. Halo, Dek. Ah, situ ora iki ketemuan iki. Neng ngendi, neng ngendi? Oh, lah kiwo Kecamatan Jati Agung. Oke, beres, beres. Yo, yo. Tunggu, aku datang. Yo, yo, yo.